Bismillahirrahmanirrahim. Ikhlasun niyati utawi iki iku mertelaake ikhlase niyat. Ikhlase niyat fi taklimi ing dalem mulang. Wajibu lan wajib alal muallimi ing atase wong kang ngulang. Apa sing wajib apa ayan wiyan nyento niat sapa muallim. Niat bitaklimi kelawan oleh ngulange muallim. Kelawan oleh ngulange muallim niat irsyada ibadillahi ta'ala ing nuduhake pira-pira kawulane Allah ta'ala, nuduhake ilal haqi marang perkara kang bener, ilal haqi marang perkara kang bener. Fa inna Allah temen setune Allah ta'ala ulang diniyati irsyad ala ibadillah, nuduhno kepada perkara sing bener. Fa inna Allah ta'ala iku lauhada lamun awe hidayah sapa Allah, awe hidayah awe pituduh sapa Allah rajulan ing wong lanang bisa babihi kelawan sebab mu'alim, kelawan sebab mu'alim. Bahwa mongko utawi lauhada iku khairun luwe bagus lahu keduwe mu'alim, luwe bagus min jami'il amwalid dunya saking sekabehane pira-pira bondo donya. Yata sodaku kang sodakoh sapa mu'alim, kang sodakoh sapa mu'alim biha kelawan amwal fi sabilillahi ing dalem dalane Allah. Dimulang murid-murid iku sampai paham iku luwih apik daripada seluruh harta dunia yang semuanya disedekahkan di jalannya Allah. Walau aslaha lamun bagusi sapa al muallimu guru anasihu kang ngarepake bagus atau kang nasehati abdan ing kawula asian kang maksiat. Bahwa mongko utawi aslaha iku ahabu luwih demenake, iku ahabu luwih demenake ilallahi marang Allah ta'ala min ibadati tsaqalain tinimbang oleh ngibadahi menungso lan jin, min ibadati tsaqalain tinimbang oleh ngibadah sapa menungso lan jin. Yakni ngersakake Imam Ghazali al insana ing menungso ing ibadahe menungso wal jinna lan ibadahe jin. Wong senengane maksiat dituturi kok iso mari, iku balesane luwih apik sangka daripada ibadah menungso tur ibadah jin. Kala sapa Nabi alaihi salatu wasalam hina ba'atha ing dalam sumangsaning ngutus Kanjeng Nabi, hina ba'atha ing dalam sumangsaning ngutus sapa Kanjeng Nabi ngutus Mu'adzan ing Mu'adz bin Jabal,
diutus ilal Yamani marang negara Yaman, ditugaskan ke Yaman. La ayah dia nyekti utawi paring hidayah, nyekti paring hidayah sapa Allah Ta'ala bika sebab siro. Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada seorang laki-laki sebab Mu'ad, wahidan kang siji, wong lanang siji, iku khairun luwe bagus laka kedue siro minat dunya tinimbang donya wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem donya. Al amalu utai mertelaake amal ba'dal ilmi ing dalem sawise ilmu. Faqala Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, khairukum utawi luwe bagus sira kabeh iku man wong ta'allama kang belajar sapa man, belajar al ilma ing ilmu, wa allamahu lan ngulangake sapa man ing ilmu, ngulangake sapa man ing ilmu anasa ing menungso, anasa ing menungso salah sijine tandha ilmu sing manfaat iku ilmu sing iso diulangno. Warawalan ngriwayatake sapa Mu'adz bin Jabalin, riwayatake riwayatan ing riwayat marfu'atan, al ilmu ta'allumul ilmi, ta'allumul ilmi utai belajar ilmu, belajar ilmu lillahi krana Allah Ta'ala iku hasanatun kebagusan. Wa talabu utawi golek ilmu iku ibadatun ibadah. Wa dirasatu utawi deres ilmu iku tasbihun kaya maca tasbih. Wal bahthu utawi niti-niti anhu saking ilmu iku jihadun padha karo jihad. Wa ta'limu utawi ngulangake ilmu, wa ta'limu utawi ngulangake ilmu liman marang wong layak lamu kang durung ngerti, durung weruh sapa man iku sedekahun dadi sedekah. Wa badlu utawi nyerahake ilmu li ahli marang ahline ilmu iku kurbatun dadi ibadah ngeparek, iku kurbatun dadi ibadah ngeparek. Maqala Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, man utawi sapane wong iku alimah, lamun pinter sapa man, duwe ilmu sapa man, wa amilalan ngamal sapa man, wa allamalan ngulang sapa man, duwe ilmu diamalno, diulangno, padalika mongko utawi man iku alladzi wong yut'a kang den undang, kang den undang sapa alladzi, diundang, diceluk, dipanggil fi malakuti samawati ing dalam keraton langit, diundang adiman ing wong kang agung, adiman ing wong kang agung, wong sing mulya, amatul muallim utawi iki iku mertelaake tetengere guru, tetengere guru, tetengere guru as-sholihi kang bagus, guru sing apik. Wa alamatul muallim utawi tetengere guru
an-nasihi kang ngarepake bagus iku kot utomai megot arep-arep anil kholqi ando saking makhluk, ora mengharapkan pemberian orang lain. Istihyaan krono isin, krono malu minallahi maring Allah Ta'ala, minal kholiqi marang Allah Ta'ala, dagang dadekake watakribul fakir lan marekake fakir ila nafsihi marang awak dhewene mualim fitaklimi ing dalem mulang wasyafaqatulan welas alaihi ing atase fakir watawadu ulan andap asor lil muta'allimi marang wong kang belajar andap asor bihaitsu la yudhiru kelawan sekirane ora mertelaake sapa mualim alaihi ing atase muta'alim ora ngetokno al-kibro ing gumedhe al-kibaro ing gumedhe ing sombong al-kibaro ing gumedhe alama ing atase perkara wa kang utawi ma iku al-muqtadu kang den biasaake inda abna'i zamanina kang den biasaake inda abna'i zamanina ing dalem mungguhe pira-pira anak zaman kita, maksudnya anak-anak zaman saiki. Warifkulan welas alaihi ing atase muta'alim albatu utawi iki iku mertelaake ngawiti bitaklimi kelawan mulang dikawiti minal ahami saking perkara kang luwih penting ilal muhimmi tumeka marang perkara kang penting sing diulangno sing paling penting terus sing rada penting. Qala dawu sapa Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala man utawi sapane wong iku takoladan nandangi sapa man iku takoladan nandangi sapa man atak lima ing ulang fakot takolada mongko temen-temen nandangi sapa man amron ing perkara adiman kang agung sapa wong sing gelem mulang wong kuwi melakukan sesuatu hal yang utama falai mongko iku ing atase man ayafadhu utawi nyentong ngreksa sapa man adabahu ing adabe man wa wadha'i fahulan amal ajeke man sone dadi guru nomor 1 sing kudu dijaga iku tata kramane terus keistiqomane wayabdaulan ngawiti sapa al muallimu guru fi ta'limil muta'allim ing dalem mulang wong kang belajar ngawiti bi akrobima
kelawan luwih parek-pareke perkara yaftakiru kang butuh ilahi marang ma sapa atolibu wong kang nyupre ilmu kita ditakdirkan sebagai guru, berarti itu menandakan kita itu oleh Allah dibukakan pintu-pintu kebaikan. Sing ijek dadi murid biasane mangan ambek mlaku, mangan ngombe ambek mlaku biasa. Dadi guru dituntut ojo mangan, ojo ngombe ambek mlaku. Zaman dadi murid ya wis ngerti nek mangan ambek mlaku iku ora wis dadi guru. Piye kudu berusaha iso ngamalno akhlak-akhlak sing apik. Dadi guru kok ijek mangan mbek ngombe mbek mlaku. Sithik-sithik didanda. Murid aja mendo. Murid iku ora oleh ngendo guru. Sing apik ditiru, sing elek aja di pahami malan luwih penting-pentinge perkara yang fa'u kang manfaati apa ma ing muta'alim fit dunya ing dalam dunya wal akhirat. Fa inna taklima temen setune ngulang iku kata mimil bait kaya mbangun omah. Fa innal baniya temen setune wong kang bangun iku amarom bangun sapa albani, bangun albaita ing omah, bangun min ayyijan bin saking endi-endine arah-arah. Koroba kang rusak apa ayun. Dadi sing didandani kuwi perkara sing rusak, sing wis apik ya ora usah didandani. Wa kadzalika kaya albani al muallimu utawi guru iku yu alimu mulang sapa muallim al muta'allima ing murid min ayyifanin saking endi-endine ilmu jahila kang bodho sapa muta'allim. Diyaul ilmi utawi iki iku mertelaake kasiyo-siyone ilmu wala yu'allimu lan aja ngulang sapa mu'alim al ilma ing ilmu illa li ahli angin keduwe ahli ilmu. Kala dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tatrahu aja nguncalno sapa sira kabeh, la tatrahu aja nguncalno sapa sira kabeh, aja nguncalno al jawahir ad-durra ing inten fi afwahil kilab ing dalem cangkeme pira-pira asu. Faqala Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tu'aliku aja ngalungake sapa sira kabeh, aja ngalungake sapa sira kabeh al jawahira ing pira-pira mutiara, aja ngalungno pira-pira mutiara fi anakil khanazir ing dalem gulune pira-pira celeng.
dalem gulune pira-pira celeng. Fa innal ilma temen setune ilmu iku khairun luwih bagus. Iku khairun luwih bagus minal jawahiri ketimbang pira-pira mutiara. Waman utawi sapane wong iku tarokahu lamun tinggal sapa man ing ilmu. Iku karihahu sengit, iku karihahu lamun sengit ora seneng sapa man ing ilmu. Fahuwa mongko utawi man iku sarun ala minal khinziri ketimbang celeng. Luweh apik celeng. Kala sapa Ikrimah radhiyallahu anhu, inna lihadzal ilmi famanan. Inna lihadzal ilmi temen setune iku keduwe iki ilmu. Famanan ana rega. Famanan ana rega. Kila den ucapake lahu marang Ikrimah. Ma iku apa? Wa utawi saman ilmu iku ana regane. Regane ilmu iku apa? Kala jawab sapa Ikrimah. An tadoahu. Nyento nyelehake sapa sira ing ilmu. Nyento nyelehake sapa sira ing ilmu fiman ing dalem wong. Yuhsinu kang bagusi sapa man hamlahu ing gawa ilmu. Hamlahu ing gawa ilmu wala yudayyu lan ora niyak-niyakake sapa man ing ilmu. Ora niyak-niyakake sapa man ing ilmu. Ilmu sing ana regane iku ilmu sing dikekno wong sing iso njaga ilmu. Kitmanul ilmi utawi iki iku mertelaake ngumpetake ilmu. Ngumpetake ilmu, ndelikake ilmu. Wala yaktumu lan aja nyimpen, aja ndelikno sapa mu'alim al ilma ing ilmu an ahlihi anduh saking ahli ilmu. Fa inna wat al ilmi temen setune nyelehake ilmu, memberikan ilmu fi ghairi ahli ing dalam liyane ahli ilmu iku idoatun niyak-niyakake lahu marang ilmu waman uhu utawi nyegah ilmu an ahli ando saking ahli ilmu iku dulmun nganiaya wajurun lan lacut ana wong takon padahal iso jawab ora gelem jawab. Nah iku dulmun wajurun. Yus'alu den takoni sapa mu'alim an kulin saking saben-saben siji minhuma saking wakul ilmi lan man'uhu ila akhirihi sok ben ditakoni yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Kae kena apa ana wong takon kok gak mbok jawab. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala wa id akhadha dumadaan ngalap sapa Allah Ta'ala ngalap mitsaqal ladina ing janjine wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitaba ing alkitab latu bayyinunnahu nyekti jelasake temen sapa sira ing alkitab linnasi marang menungso wa utawi kauluh iku ijabun tuduh majibake iku ijabun tuduh majibake mewajibkan
taklimi maring ulang. Wa qala wa ta'ala wa inna fariqam minhum wa inna fariqon temen setune golongan kelompok minhum saking aladina iku layak tumuna nyekti ngumpetake sapa jenenge farik ngumpetake sapa farik ngumpetake al-haqqa ing perkara kang bener wahum hale utawi farik iku yang lamuna ngerti weruh sapa farik bahwa utawi qauluhu inna farikon iku tahrimun tuduh makna haram lil kitmani marang ngumpetake ilmu Waqala dawu sapa an-nabiyyu alaihi sholatu wassalam man utawi sapane wong iku alima lamun ngerti sapa man lamun pinter sapa man ilman ing ilmu fakatamahu nuli ngumpetake sapa man ing ilmu uljima mongko den kendhaleni sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat dikendhaleni bili jamin kelawan kendali minan nari saking neraka saking geni taleni. Qala sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam yu'aqabu den siksa sapa al-alimu wong kang duwe ilmu yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wong duwe ilmu sok kiamat bakal den siksa kena apa disiksa li sukutihi krana menenge alim an ilmihi ando saking ilmune alim wa yu'atabu lan den siksa sapa al jahilu wong kang bodho li sukutihi krana menenge jahil an jahlihi ando saking bodhone jahil wis rone ora iso tapi gak gelem belajar sing wong duwe ilmu diam tidak mau mengamalkan ilmunya jadi mengamalkan itu mulang itu termasuk ngamalno ilmu ilmu oga kok kudu dilakoni praktek tayamum ora kudu nglakoni tayamum mulang iku termasuk mengamalkan ilmu wala yahilulan ora halal lil alimi keduwe wong kang duwe ilmu apa ayasku tanyento meneng sapa alim an ilmin ando saking ilmu wala lil jahil ora halal keduwe wong kang bodho apa ayas kutanyento meneng sapa jahil anjali ando saking bodhone jahil Fakot amaro teman-teman perintah sapa Allah Ta'ala Gusti Allah perintah al jahila ing wong kang bodho perintah bisu ali kelawan takon nek ora ngerti bertanya fi qoulihi ing dalam dawe Allah rupane fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun fasalu padha takono sira kabeh ahla dzikri ing ahlu dzikri ing wong kang ngerti ing kuntum lamun ana sira kabeh iku la ta'lamuna ora ngerti sapa sira kabeh
Wa amarolan perintah sapa Allah perintah al alima ing wong kang duwe ilmu perintah bi husni robbi kelawan bagusi oleh ngeramut utawa bagusi kelawan oleh didik ngeramut alal jahili ing atase wong kang bodho fi qoli ing dalem dawe Allah taala rupane wa ammasa ila falatan wa ammasa ila anapun utai wong kang takon iku falatan har mongko aja bentak sapa sira mongko aja bentak sapa sira muraatu madaril muta'alim utawi iki iku mertelaake oleh ngreksa panemune akale wong kang belajar ngreksa panemu akale wong kang belajar wayajibu wajib alal muallim ing atase guru apa ayatakalama nyento guneman sapa muallim fi kulli nau'in ing dalam saben-saben werna minal muta'allimi saking wong kang belajar ngomong bima kelawan perkara ya beluhu kang tumeka apa ma ya beluhu kang tumeka apa ma al muta'allima ing wong kang belajar wa yudriku lan bisa nemu wa yudriku lan bisa nemu apa ma dinahu ing akale muta'alim dinahu ing akale muta'alim kama kola kaya oleh dawuh sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam kalimun nasa ala qadri uqulihim kalimu ngomong sira annasa ing menungso ala qadri uqulihim ing atase kadar utawa kira-kira pira-pira akale nas sing dijak omong cerdas ya berbicaralah sebagaimana orang yang sing cerdas sing dijak ngomong rada oon ya berbicaralah sebagaimana sing ora cerdas wa yuhaditsu lan gunemi sapa alim utawa muallim ana saing menungso bima kelawan perkara yufimu kang bisa paham bisa yufimu kang bisa paham apa ma al quluba ing pira-pira ati sahlan kelawan gampang bila masyakotin kelawan tanpa rekoso wala yuhaditsu lan aja gunemi aja ngomongi sapa muallim al jahila kang bodho al jahila ing wong kang bodho al maghrura kang den bujuk al ghafila kang lali aja ngomongi biruhsatin kelawan kemurahan aja ngulangno hukum-hukum sing entreng maring wong sing jahil maghrur. Dadi kadang kaya bahaya. Dadi wong-wong nang pinggir-pinggir dalan diomongi hukum sing entreng-entreng iku yo ana manfaate tapi yo bahaya. Yo nek sing diomongi iku dunung, nek sing diomongi ora dunung mongko bakal ngremehno hukum. Dadi kadang ngerti
jangan memberikan hukum-hukum yang ringan kepada orang bodoh yang tertipu dengan kebodohannya. Tekon timun. Layak manu. Payak manu mongko dadi ngrasa aman sapa jahil magrur. Tenang Gusti sapa di ngapura. Waya kululan ngucap sapa jahil magrur, inna wa temen setune apa iku karimun loman. Tenang Gusti Allah iku maha welas asih. Tenang Gusti Allah iku Rahman Rahim. Akhirnya malah ngeremeh. Falayas mongko ora gelem usaha sapa jahil, ora gelem usaha fil amali ing dalem ngamal asolihi kang saleh. Balayu bali bali ora merduli sapa jahil magrur fil maasi ing dalem pira-pira maksiat. Wis maksiat kobar salat tobat. Tenang, rapopo bar maksiat ayo salat tobat. Besok maksiat ayo salat tobat. Akhire kaya ngono. Wa anta utai sira iku ta'lamu weruh sapa sira. Ana roja'al maghfirati. Ing temen setune ngarep-ngarep maghfirah. Ampunan dari Allah. Bigori amalan kelawan tanpa ngamal, mengharapkan ampunan dengan tanpa adanya amal, iku inama huwa aing pedine utai roja, iku kama tali ajirin, kaya sepadane buruh, istajaro kang nyewa ing ajir, sapa rajulun wong lanang karimun kang loman. Ala islahi inaihi ing atase bagusi wadahe istajar mustajir. Kok diupamana kaya buruh sing disewa dikon ora-ora. Pasarata lan nyaratake sapa mustajir lahu marang ajir, nyaratake al ajro ing opah alai ing atase islah, ora-ora kok tak bayari. Fajaa nuli teko sapa al ajiru buruh. Wa kasaro lan mecah sapa ajir al inaa ing wadah. Wa afsadau lan ngerusakake sapa ajir ing ina. Dikon ora-ora malah dipecahno, kok arep-arep bayaran. Tu majalah sanulu lungguh sapa jenenge ajir, yang kadiru haling ngenti-ngenti sapa ajir al ajro ing opah. Wayas amulan nyono sapa ajir anal mustajir temen setune mustajir iku karimun loman. Tenang, meskipun toh tak pecahno, aku tetap dibayari. Afayarohu ana to ningali ing ajir sapa al uqola pira-pira kang duweni akal fi ing tidorihi ing dalem olehe ngenti-ngentine ajir rojian hale wong kang ngarep-ngarep magruron ing den ngapura maghruron utawa kebujuk mutamanian ing arep-arep menurut pandangan orang yang punya akal, yang sudah dilakukan oleh ajir tersebut itu adalah mengharapkan suatu ampunan dengan tanpa ada usaha. Wala yusaddidu
lan aja ngabotake sapa mu'alim alai ing atase muta'alim baye asu mongko sebabe dadi putus asa sapa muta'alim fainal amna temen seturing rasa aman ngrasa slamet wal yaksalan ngrasa pegot putus asa iku kufrun kufur fala yuhaditsu mongko aja ngomongi sapa mu'alim al jahila ing wong kang bodho bil amni kelawan aman wal yaksi lan pegot atau putus asa li ala tuqiahu supaya ora nibaake sapa muta'alim ing jahil supaya ora nibaake sapa mu'alim ing jahil fil kufri ing dalem kekufuran fa fi hadithi aliyin mongko iku ing dalem hadithi Ali radhiyallahu anhu anal alimah utawi dawuh anal alimah temen setuhune wong kang duwe ilmu an-nasiha kang ngarepake bagus iku man wong la yuyais kang ora megotake layu yais kang ora megotake sapa mu'alim min rahmatillahi saking rahmate Allah taala walayu aminhum lan ora ngamanake sapa mu'alim ing nas min makrilai saking sandupayane Allah wala yadhabu lan aja budalan sapa mu'alim bila mubalatin kelawan tanpa merduli min wujuhil hadithi saking pira-pira dalane ngomong wa fi taujihatihi lan ing dalem jelasake hadits ngene wae fi wujuhil hadithi ing dalem pira-pira bentuke hadits wa fi taujihati lan ing dalem jelasake hadits wa fil hadithi lan iku ing dalem hadits inna tadqiqa utawi dawuh inna tadqiqal kalam temen seturin jeruk-jerukake kalam bangetake kalam jeruk-jerukake kalam iku minasyaitoni saking setan wala yuktiru lan aja ngakehake sapa mu'alim alal mustami'i ing atase wong kang ngrungu iktaron kelawan ngakehake temenan yurituhu kang nekake apa iktar ing mustami almamalata ing bosen wayujbiruhu lan aweh biruhu lan aweh khobar sapa mu'alim ing mustami indau ing dalam sandinge mu'alim minal ilmi saking ilmu ala wajihi ing atase wajah utawa ing atase bentuk ikhbar ai kama sami'ahu tegese kaya oleh ngerungu sapa mustami ing ma ing jelasno iku ya biasa wae ora usah di nemen-nemeno la yazidu
walayang kusu layazidu aja nambahi sapa mualim ing ma walayang kusulan aja ngurangi sapa mualim ing ma fa inna hiyanatar rajuli temen setuhune cidrone wong lanang fil ilmi ing dalem ilmu iku asaddu luwih banget min khiyanatihi tinimbang cidrone rajul fil mali ing dalem bondo fil mali ing dalem bondo wala yuhaditsu lan aja ngomongi sapa mualim bikul lima kelawan saben-saben perkara sami akang krungu sapa mualim aja kabeh diomongno fa inna ba'dahu temen setuhune sebagiane ma iku kot yakunu terkadang ana apa ba'du iku kot yakunu terkadang ana apa ba'du iku kadiban goro ghaira mutabikin kang ora nyocoki lil waqi marang kenyataan Parubama ya kaumoko terkadang tumibo sapa jenenge mualim bisa babi sebab yuhaditsu fima ing dalam perkara yasiru kang dadi apa ma iku wabalan cidra utawa iku wabalan cilaka utawa iku wabalan belai fain kola mengkolamun ngucap sapa mualim ngucap bisimain kelawan ngerungu walam yatahaqqaq lan ora dadi nyatakake sapa mualim min sihatihi saking sae simak atau saking benere simak bal yatakalamu balik ngomongo sapa mualim ala sabili subati ing atase dalan serupa wal jur'ati lan kendel dakhala mongko mancing sapa mualim annara ing neraka bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab yakni ngersakake sapa Imam Ghazali hadal qaulu utawi iki qaul iku yakfi nyukupi apa hada di ayakuna marang nyento ana apa hada iku sababan dadi sebab lidukhulin nari maring mancing neraka wala hajata ora ana butuh iku maujud ila ayu hasiba marang nyentotin hisab sapa mualim wala yujibu lan orang jawab ojo jawab sapa al muallimu guru an su'alil muallim saking takone murid taliban hale wong kang nyupri dullahu ing asore muta'alim bal bisyafaqati balik kelawan welas wal marhamati tegese welas ketika ditanya oleh murid, ketika guru menjawab, janganlah menjawab dengan jawaban yang bisa merendahkan murid. Papa utai ampa iku alamu zat kang luwih ngudaneni. Iku alamu
iku alamu dat kang luwih ngudaneni bisawabi kelawan perkara kang bener bisawabi kelan perkara kang bener albabu utawi bab asal itu kang kaping 3 iku fil muta'alimi ing dalem mertelaake muta'alim mertelaake wong kang belajar rupane ma perkara yajibu kang wajib apa ma alal abai ing atase pira-pira bapak alal abai ing atase pira-pira bapak apa alam al-fatihah.